Ini kuwi laras ora dibayar ndak masalah. Pokoknya TKT sing dembung bar dipateni ora masalah. Daleme pundi to? Daleme pundi to? Kula saking Ngawi, Pak. Hah? Ngawi. Daleme Ngawi? Nggih. Ya, lah sak menika dalemipun pundi? Maksudnya alamat lengkap. Alamatipun. Nggih, kula saking dusun Bawu. Hei. Terus. Oh iya sing apik sithik to. Nggih, pripun? Bahasa iki sing apik sithik, nyuwun pangapunten niku disaksikan orang segitu banyak. Nggih, lha nuwun sewu lho, Pak. Nggih. Bawu menika mboten kok saru. Nggih, kula terah nggih dusune niku namine Bawu kok. Pripun? Bawu. Dusune sampean? Bawu. Oh, nggih kula nggih enten. Jeneng jenengan apa? Dusun kula enten desa napa niku anu Pagri. Pagri. Nggih. Ning nak pelo nggih duka. Dusun kok saged pelo to, Pak? Lah wong ki mau ora cetha ki ya akeh kok sing pelo ya ana. Oh, ngaten. Dusun tidak, dusun di. Dusun Bawu. Oh iya. Nggih, desa. Yo desane yo gedhe ngono lho. Nggih, gedhi no, Pak. Mbawuk kuwi mau. Nggih. Jenengan nek tindak anu Ngawi to, Ngawi ke timur. Heeh. Nggo pinarak teng Bawu, mengki kersane pirsa Bawu. Nggih. Kuwi ya apa kuwi jenenge termasuk pedesaan apa perkotaan? Perdesaan. Pedesaan. Nggih. Berarti sukete ya akeh. Wah, nggih no, temriko niku subur lho, Pak. Subur. Subur. Walah tandurane Tandurane nggih subur grembuyung. sawahe ya enek suketeki barang ngono. Nggih, enten tapi saniki pun anu Pak, menawi suket niku pun anu resi. Mboten kados riyen. Gawane nggonku tak rondape, Nduk. Engko lak ora nang desa ndi mau? Bawu. Sakarmu. Anu kalau desanya Desane Sukawiyono. Sukawiyono, kecamatanipun Padas. Oh, Padas. Nggih. Berarti tanggane Tiwuk. Nggih, kula niku kalih tiwo niku ngeten lho, Pak. Niku kalih kula Tegese kuwi enek rasa karo Tiwuk. mboten maksudnya kula sak mbawuk kalih tiwo. Alamu. Ono kok ya ora omong to, Wuk. Ngomong aku sampe nak nang mbawuk. Nggih. Kuwi ora saru kok, Mak. Wong kuwi jeneng dusun ya, Nduk ya. Nggih, dusune ngoten. Nggih. Nah, Yakni, nah somben nang mbawuk ya. Nggih. Kula mboten ten bawuke pikal. Hah? Kula mboten lajeng ten bawuke pikal. Menawi jenengan Aku nang gone Tiwuk. Oh. Nah, nggone Tiwuk. Lah Nggih, ya. lha wong ki ibuke pun anu ngendikan, "Sok aku ning nggonmu lho, Wuk." Ngoten. Oh. Maksudnya pun niku kula lho mboten tiwo. Oh, aku somben arep nang mbawuk. Nggih, ngoten. Layak dhewe tok pamit. Lah Bu. Bareng mulih saka nggone Tika kae. Kowe mulih kok mbawuk. Wah, normal. Aku mlebu. Ya terima kasih. Salajengipun nggih menika wau, Nduk. Titis sapa, Nduk? Nduk titis dua suara, Pak. Nah, Nduk titis dua suara, iso swara lanang, iso swara wadon. Nggih. Sak menika wonten Sidolaju napa wonten Padas? Wonten Padas Kedung Prau, Pak. Kedung Prau, era. Sinambung Nduk Lia Aprilia Suhana Vieta SPD. Ingkang tengah menika iya. Nduk Nur Hayati Lebdo Suwarawati. Wah, iya. Terus Buadek sapa? Bualek. Buadek. Ayo bangga. Wah, menika Buadek. Bualek wong yo leh kenal aku lah iya. Iku kono bintang tamu ning omah. Ditanjakake ya. Iki lagi salin busana, Nduk. Wah, ngono. Gen saya gumyak, saya marang Nduk. Bawu. Nduk bawu. Sapa, Mang? Sapa? Sapa? Jenengane nembe ngoten kok pun kesupen kalih kula. Wis tak eling-eling dusunmu. Jan kulino wis ngono. Lah, alah ora apa-apa. Dengare nakbar apa? Trai to. Nggih, Ya wis, ya. keberatan nembe libur, Pak. Nak
desamu dusunmu gendang saya mekar ndawuk gen saya mekar wah nang nggonku Gaeten apa nih gini jenengan? nang kono pokoknya dibahas kuwi lah nduk Lia kalawan nduk so Yuk Pika. Yutika yo jumeneng ayo yo sebut desa